sugeng ejing para pamirsa ingkang kinermatan. Kula badhe maosaken pawartos wigati dinten menika. Pawartos sepindah kedai peringatan dinten Sumpah Pemuda tanggal 28 bulan Oktober. Saben taun tansah dipun eling-eling minangka dinten sejarah wigati tumrap bangsa Indonesia. Dinten menika dipunwastani dinten Sumpah Pemuda Engkang gadah makna ageng kanggo nguataken rasa persatuan lan kesatuan bangsa. Para pamirsa, pengetan sumpah pemuda sampun asring dipun laksanakaken. Sumpah pemuda punika minangka bukti nyata bilih pemuda Indonesia saged nglairaken setunggaling ikrar luhur. Ikrar punika kawentar kanthi tiga isine pun janji. Nggih menika setunggal Tanah air Indonesia, kalih bangsa Indonesia, lan tiga basa Indonesia. Naliko zaman penjajahan Walto bogsso Indonesia ketingal pecah-pecah mituruun suku agama, lan daerah nanging para pemuda ing ka ke gabung organisasi kepemudaan sak niket Manunggalakanji wonten kongres kapingngkale ing Jakarta tanggal 10 likur bulan Oktober setung e 110 likur dipuncapakan setunggaling sumpah ingkar dados tengar lahiripun kesadaran nasional. Para pamirsa, sumpah pemuda boten namung ikrar, nanging punika minangka tonggak sejarah dan melenguatakan perjuangan kemerdekaan bangsa Indonesia. Para pemuda nalika semanten paring tulodo, bilih tresno tanah air, lan manunggalipun bangsa punika dados modal utami gayuk kamardikan. Ing zaman saat menikah, semangat sumpah pemuda tetap dipun betahaken. Tantangan bangsa sampun kata owah-owahan, nanging nilai-nilai persatuan tetap dados kunci. Pemuda-pemudi kedah tansah junjung inggil toleransi, rukun, lan sami, -sami ngajin. Supados bangsa Indonesia tetap manunggal. Pawartos kaping kalih, engkang pengetan sumpah pemuda wonten ing tlatah Indonesia. Ing saben daerah, pengetan sumpah pemuda dipun rayakaken kanthi kathah kegiatan. Ing antawisipun upacara bendera, seminar kebangsaan, lomba seni budaya lan festival kepemudaan. Kegiatan punika tujuanipun supados generasi enem tansah emot bila kamardikan bangsa boten dipun paringi kanthi gampang ananging lumantar perjuangan dan pengorbanan. Miturut salah satu pejabat pemerintah, pengetan sumpah pemuda tahun meniko diperwujudkan kanti tema pemberdayaan pemuda untuk pembangunan bangsa. Demo Puniko dirosakan bila persatuan pemuda kedah dados semangat utami ngadepi zaman globalisasi. Supatos Indonesia saged makarya lan bersaing kali bangsa sanes. Para pamirsa ingkang kinurmatan, peran pemuda wonten ing pembangunan bangsa punika mboten saged dipun sepeleaken. Pemuda minangka generasi emas ingkang badhe nerusaken perjuangan para leluhur. Para pamirsa, sak menika kata komunitas pemuda engkang sampun damel program toh tulah dani pon komunitas pemuda tani engkang mengembangkan pertanian modern pemuda kreatif engkang menghasilkan karya seni dan teknologi sedaya pengawahan engkang positif wartos pungkasan pesan moral saking sumpah pemuda sumpah pemuda nyirosakan bila pemuda sakit damel sejarah Ingkang rumien nanging tlopo alit namung manunggal dados kegiatan ingkang ageng nguataken nglawan penjajah. Menika dados piwulang damel kita sedaya bilih persatuanan, kesatuan punika setunggaling kegiatan ingkang agung. Ingkang Lakong Wigati, semangat sumpah pemuda, boten namung dipun raya akan saben tanggal bolu ligor bulan Oktober. Nanging kedah dipun laksana akan saben dinten. Pemuda kedah tansah beto obor semangat persatuan kerja keras lan pengajenan data sesat. Para pamirsa ingkang kinurmatan, mekaten pawartos utami dinten menika genai pengetan sumpah pemuda Mugi sedaya tansah sinau saking sejarah lan saged ngetrepaken makna sampun pemuda ingkang gesang sabun dinten. Awet kanthi manunggal, bangsa Indonesia saged dados bangsa ingkang ageng, bermartabat, lan sejahtera. Para pamirsa, matur sembah nuwun. Sugeng enjing, rahayu. Sugeng makaryo.